Loh, gak eneng wong belas iki. Done ngendi iki, Lur? Tapi kok bar dipakani. Wah, ada suara tanpa rupa. Ngopo iki walah. Ngopo masih walah. Yo nono wae iki kegiatane. Wis sore, Lur. Micuti jeli. Wis sore, Lur. Micuti jeli. Mana susu, Lur, jebule, Lur. Cekelane iki ngger dino iki sore ngene iki. Ora lali. Sing anu ajeg ya iki ya. Sing ngajek metu cuane iki. Nembok. Asem. Ngene mbok enom iki mong ngentekke duit. Nah iki ditemek tukul duit. Ora keri. Keju lah iki tangane nek ngene iki. Keju ra apa-apa, Lur, sing penting cuan, Lur. Ini suasana sore kita ya. Sore menjelang maghrib, Lur. Do anteng kabeh tak kira sepi. Liyan wong. Sehat kabeh ya, Lur.